Kisana Gladiwano gulang tepang. Panjenengan menika nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun? Lho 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 kok malah melet Koko Prabu. Mbok cobi Koko Prabu dipun jawelaken. Tresna mbok tok jawilke kuwi mbok menawa ratune sugih ning sajake Sudarungon. Nuwun pangapunten. Kisana. Ya iki, iki. Wonten dawuh. Oh, lah sajake Gladiwanuh gulang tepang panjenengan menika nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun? Lah rak ngaten kula to. Inggih. Pangestunipun kula menika tasih 3 dasa taun. Piye Werkudara? Wah, budheg tenan. Rada sura, rada seru nggonmu paring pangandikan. Sajae ora krungu. Kisana panjenengan menika nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun? Lah inggih. Kula sampun waloka lan paduka Sinuwun Prabu. Kula menika tasih 3 dasa taun. Mboten babakan perkawis menika, nanging nami, nami. Nami. Mami, nami. Wah, tobat iki. Ketekan daya siji we bosok kupinge. Jeneng, jeneng, nun. Jeneng, jeneng. Ah, ya jenengmu sapa? Nami to. Lah inggih kawit wau nami. Oh. Mari panjenengan dangu kalian kula wingking saking negari Bota Sarimbak. Nami kula Prabu Hamsa. Prabu Hamsa. Sanes. Prabu Hamsa. Lah inggih Prabu Hamsa. Sanes. Wah, minggiro keceke ndase. Modar wis. Prabu Hamsa. Lah inggih menika kok Karsa, Karsa sampun mati. Hamsa. Lah inggih Prabu Hamsa iki, iki. Wingking saking negari Bota Sarimbak. Bota Sarimbak. Lho niki. Nyun amit pasang Kalimantan tinebina saking Ilodun itu. Wah, wis werna-werna wae. Budheg flu. Omong kok karo wahing. Nyun pangapunten. Tebih paranipun kula menika nerjang panas lan dingin.